Wahyu. Dalem Mbak Niken. Lilane atimu ya Mas. Abot nanging yo piye yo wis tak lilake wae. Muga entuk ijo sing luwih apik. Semono uga sampeyan. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresna gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Aku ngerti hatimu ning wis pastine aku tutumu mansen rasa kari rasa kudu lila nggonmu trimo lilakno aku nyandeng priya liya rasa wis sewindu nggonku ora ketemu kagugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresna muga bisa urip tanpa mulya. Tak tulis lakon tresnamu ing gending katresnanku tak tambangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati. Ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes wiluhku deres mili ana bibi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Tresno waranggana Mayangkara Alika Sabari Mbak Niken Salindri lho iki. Dalam Mas Wahyu lagi. Iya lho. Ada Mas Wahyu Seso, ada Mas Wahyu Kite, Ada Pak Peso. Aragara sawis sewindu nggonku ora ketemu kagugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresna muga bisa urip tantrem mulya. tulis lakon tresnamu ing gending katresnanku tak tembangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati. Ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumepes iluku deres mili ana pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni.
cerita tresno barang godhong